Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Desa, para perangkat desa, para sesepuh, tokoh masyarakat, saha sedaya warga ingkang kula tresnani saha kula banggaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur tansah kita panjataken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit kanthi rahmat, ridho saha kawelasanipun dinten menika kita saged sami nglumpuk wonten ing Balai Desa tercinta kanthi sehat, wilujeng saha kebak rasa kebahagiaan. Para rawuh ingkang kula hormati, dinten menika bangsa Indonesia mengeti dinten kemerdekaan ingkang kaping 18, dinten 17 Agustus. Punika dudu dinten biasa, nanging dados pepeling kang banget wigati. Amargi kemerdekaan punika boten dumados kanthi gampang, boten ucul saka langit, nanging minangka asli perjuangan para pahlawan bangsa, kita ing sampun rela mengorbankan nyawa, raga, wektu saha kebungahan pribadine namung kangge nggayuh siji tembung ingkang suci, merdeka. Para rawuh sedaya, wonten ing sejarah perjuangan bangsa kita kelingan pawulang luhur para pahlawan, wonten ingkang angkat bedil, wonten ingkang ngangkat kalam, wonten ingkang ngangkat suarane lumantar diplomasi. Kabeh menunggal sesarengan ngusir penjajah saking bumi pertiwi. Semangatipun nyawiji boten mbedakaken golongan, suku, agama utawi budaya. Punika pepeling dumateng kita pilih pemersatuan inggih punika kunci kemerdekaan. Para rawuh sedaya, mugi-mugi pengingatan 17 Agustus menika saged dados pepeling supados kita tansah eling ing waspada eling bilih bangsa ageng punika tansah dumateng marang generasi enom. Mula para muda kedah ngembangaken disiplin, tanggung jawab, lan rasa tresna dumateng bangsa saha negara. Kanthi mekaten kita saged ngantaraken Indonesia dados bangsa ingkang makmur, adil, saha bermartabat. Para rawuh sedaya, ayo sami kita teruskan perjuangan para pahlawan kanthi semangat sinau, makarya, lan nindakaken kebecikan saben dinten. Mugi Gusti Allah tansah maringi pitulungan saha rahmatipun dumateng kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.